Bismillahirrahmanirrahim. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashiina wal khashiat. Wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-sha'imina was-sha'imat was-sha'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wazkurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Iki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yutla kang den waca apa mak diwaca fi buyutikunna ing dalam omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah utawa ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah. Manane ayat sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis atau ketentuane Rasulullah. Inna wa satuna Allah kana ana sapa wa latifan dat sing welas bi auliyahi lan pira-pira kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing maha bijak di jami'i khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satuna pira-pira Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ail mutiati tegese pira-pira wadon kang taat, wasadiqina sing jujur, wasadiqat lan wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasadina sing sabar, wasabirat lan wedok sing sabar, sabari ala taati ing atas sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ail mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang, mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri. Waso ini nang sing lanang poso, waso imat nang wedok sing poso. Wal hafidin nang lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram. Wa dzakirin lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah kafiran lan akeh wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku aadha nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh. Maghfiratan ing disepuro lil ma'asi krana pira-pira maksiate wa ajran ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase wa makana lan ora berhak utawa ora patut di mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok ida qada nalikane sing keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana kita iklan ta antakuna wal ya ilan ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu pilihan ayi ikhtiar tegese pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal mereka tidak punya pilihan kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya Allah. Kita ini cocok ra cocok nek Allah ngendikan itu cocok. Terus ora paham lah ya gue paham. Kok kudu napa cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam, terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu nggak ada rajam, nggak ada kisos, nggak ada potong tangan karena Indonesia itu nggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin, andai kan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana karena tahu hukumnya apa? Kisos. Gitu. Juga sama misalnya ada rajam mungkin selingkuh tidak sebanyak ini karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya
Kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikrar bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan malah utak semper bang. Wis ora iso nglakoni kecangkeman. Nah itu yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya? Terus kula suwun sangat panjenengan dan seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani. Senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe kembantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karepmu ya gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Lane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kayak sedekah. Mungkin nafsu kita ya cocok dengan duit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran tengah akhirat. Terus no. Pokoknya cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Ya, saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakin bagi mereka sing duwe napa? Akal. Misale radio misale kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong itu wajib membela diri, bela-belani Islam. Nah, Islam diserang wong liya. Terus kewajiban perang iku Allah ya pirsa nek kowe ra seneng. Wes. Kalau nanti ngomong ini di kajian, di pondok kajian, didengar orang banyak. Karena ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya ini nyata. Tak bedheki kena kepengin iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, ape dibaca Abu Jahal. Ya semarat lah bojomu judes lah uripe men ra duwe masa depan. Terus ape dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah malah lara kabeh. Paham ya? Jadi setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saya ini misalnya ono bajingan, digundal, apa baca kue, terus Allah mendingin baca walas dong menengahi. Ambek wajib wani, dia milih perintah dia. Wajib wani. Lah terus akhirnya akalmu iso nampa kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir harbi. Ke zaman teroris syarat amun-amun ngono kok dianggap wajib no perang malah gitu. Tangkap densus wah gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya Cek Sugeng nih, cong ngalah wae. Milih ndi perintah wajib wani, ki milih ndi? Wajib wani. Lha iku jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi bahwa kurulakum Allah ya pirsa kowe ora pati seneng. Seneng ya turu kelon. Terus urip ora ono apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ora ono perang, negara ono sing mikir urip damai, bojo nrima. Ya ora ono donya ngono. Kesunatane wong wedok ku jeda. Malah perlu diperiksa idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Soale kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Bang, artinya normal lah. Seneng duit normal. Misalnya seneng larat malah aneh. Mas, larat wae, awas nak sugih. Ki bojo ngono siap to ora? Ayo jawab. Ki bojo saking kok awas pas kena sugih. Kudu larat ngene itu segil wae. Kowe siap di bojo ngono? Gak siap kan? Paham? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah ku pirsa nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurfil kita wa ala kurfi itimaril awamir kabeh watak itu ra seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng, mergo ono sing membawa. Tapi isiku kersane pangeran sebut khufatil jannah bil makari, swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak seneng. Tapi gak seneng bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal. Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta.
Contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta, wayu, menarik. Terus aku itu misalnya kaji Nabi cek sugeng, atau syariat siapa saja Nabi Musa cek sugeng. Terus kita diperintahkan, kan kita kudu ngasil, no, iso ngeloni artis itu. Sampai dikongkon, ojo pikir, milih ojo pikir, ngasil lo itu bayarnya luaran, kenalan orang pikir, luar gampang gitu. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah, aku juga bingung. Nah jajal misalnya, gue saya tak perintah, ono artis wayu nih Hollywood, kan kongkon gue kudu kasih zino be artis itu, kamilan mau Amerika rada duit, gue nak harus ketemu Iramas digelem, lah gue ngomong, ojo zino, terus gak modal diganjar penak tuh. Tapi kadang untuk center-center, Islam loro kabeh, zino kok ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon, zina artis yang paling sugih nang Amerika, ki gelem to, tak kongkon. Moro Amerika ora duwe nek kenal ra mesti gelem. Bare kedate ada kreatif kakan pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajal. Tak kon nyolong omahe jenderal. Mak kepuki. Jadi rasanya makanya agama itu enak cara akal. Dilarang maling itu ora enak. Kalau dikepuki. Dilarang zina selingkuh nak konangan tersadu. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah, ninggal zina, ninggal maling diganjar. Wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Lilir subuh semepet untuk srengenge serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai wae penting salat. Wes ora kiai wae penting salat ana wae kok abot-abot. Makome ngono, ninggal haram wis pres. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Mau repot kok gue lakoni ada turu dan delok sinetron baru. Kalau delok tikus liwat di rumah misalnya terus kesimpulannya tikusku tikus nang omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadah itu tenan. Pol tenan. Narino poso nak bunyi tahajud. Takok mbek pangeran. Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak, ya sing turu sekelas. Mangkel dene. Mangkel itu kenapa mau disaingi nguru? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso asal jek melek rong ayu tetep bingung. Tapi nak turu kan sarah kok. Jadi ono wali ku mergo itu. Tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senenge ibadah dia itu. Tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama Allah, ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus, tangine mepet-mepet, sering ingin waktu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya? Jawabnya pengiran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, arah ibadah tenang. Jadi nganggep aku rapati apian, mana ibadah tenang. Kok nganggep aku rapati apian. Nah, aku nganggep aku apian, mana mesti tinggal turu. Tapi aja dikira dulu, iki mau cerita ya. Artinya biar wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran kok ya kayak aparat lah. Kira-kira itu nak arah pas itu. Ya semprit itu tapi ya mbak aparat apa ora kudu polisi kok kayak aparat. Ya aparat itu apa? Kampus yang modern agak juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern salah kancing nyemprit. Pangeran udah seperti itu, gampang. Jadi Abu Yazid dia ngomong, kamu itu takut saya sehingga ibadah wae. Sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku. Aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngobrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka. Kita warai ijazah wali lewat turun. Lalu
Mana ke Joni roh aku ora kelas, aku iku turu yo wali, melek yo wali. Mbak melek mulang nak turu yo anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar gitu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Itu ini anut Abu Yazid kok berat aku bismillah. Tapi itu pun tidak gampang, turun ada wayah itu ya aneh. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bunyi ketabet. Lha iku malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Terus tanggal iki meneh. Ono, zaman akhir wong wedi pangeran wedi tanggal. Wedi tanggal. Dene tanggal kredit ora bayar listrik. Ya kalau baleni malih, dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal. Ya latih mbek. Lan Imam Ghazali nyontokne ku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling. Gayane muni ngono tapi pejabat kayak muni menerima kritik dan saran, anda kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Sen, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa. Maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan. Karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, drengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kowe ra matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Dan itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu karena logika tadi. Ada analogi. Nah, agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya aku mikir wabididdihi tatabayyanul asya'. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Agak enak misalnya pengerasaan wong ayu ra iso. Ya wis nak ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yo ngenyek kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi ya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir wong mau dilarang. Malah penak kan? Wes dilarang gak mikir Allah memutuskan sing orang lakoni digan. Mana kalau nak anten togo kulo mati, ini sering kulo nu kan nyambut ngelepas jenazah. Kulo nu sering matur ngeten. Jenazah niki sae. Ku sak rohku ning omah wis montlok TV. Bariku ngitung tikus liwat ning omahe. Bariku wis pokoke gak kelampinan semua kam laku ning omah terus turu melekne terus niki mati. Niku saya. Anak itu nangis tapi buat nanti ke sholat sunat ini serang ngono-ngono. Baru kayak ngono-ngono, ya atau zina, atau maling, atau korupsi, semoga udah dengan tadi mati. Karena separuh dari perintah Islam itu mimba dituro, dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat, melakukan perintah. Dua, meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, ada maling, ada korupsi, ada jahat. Tidak nipu rakyat, mengira pejabat. Bodoni wong ora ono sing ngandel. Kalau aman kita ini kan, tapi bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel. Tapi korupsi ora di akses. Apa zina ora ono sing seneng. Mulane elek iku syukur lah pokoke. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk. Bab meninggalkan dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh mau. Tapi kita ini kurang bersyukur. Mulane akeh wali jalure kok ora turu.
Mergo piye-piye turu iku aman, rasane yo ora, malin yo ora, korupsi ora mampu. Tapi kira satu turu tetep rawali karena ya kelasnya ada seperti itu. Mak tak wari ilmu nih. Ya jadi eling-eling ya terus dawuh pangeran itu mesti maslahat. Nak nafsu murai sonopo, latih akalmu iso. Ya, akalmu itu kula bayangkan andekan rajam itu diterapkan di Indonesia. Meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kula nanti ngitung tentang kajian, kalian kiai kajian. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tujuan selingkuh atau tujuan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tujuan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang kritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal andikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku nyekseni mlebune alat kelamin ning vagina. Sing engko ana wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Dadi kemungkinannya itu tak balen neh ini. Syaraté dirajam iku kudu ana seksi 4. Sing nginceng roh kelontok ora cukup, ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih, kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng fasik. Dadi aman apa. Misale kok tak Gus roh tenan mun azira. Lha kok ora kan, umur kula inceng suwi fasek. Keriting fasek ra iso apa. Aman gak kira-kira? Aman. Dadi kudu ngenteni wong papat saleh, roe kepegrok. Ora profesi maksud. Sekali ngecenge profesi enggak diterima karena fasek. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong saleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong saleh kok roh kok di amat no suwi fasik bisa. Wong saleh kok cek suwi yo fasik. Umume wong saleh ora pertama astagfirullah melayu. Melayu sitok wis karek telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau Surabaya ono pembunuhan yang TV wong ate dicok mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat. Itu nggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya nggak apa-apa, kita nggak nerapkan hukum rajam nggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bila-bilain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa maka alim ini wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara akal. Misalnya kayak urip ini wopo. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sebenarnya aku mlebu neraka piye, Gus? Neraka piye bisa paling panas. Iki ku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah lemah sungkem ning pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan. Lu mau malaikat Jibril ngabari aku, hak itu sesuk sebenarnya mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku ampun neraka ora nyembah pangeran. Ku cuma malaikat ora sekolah. Mesti tak bah. Umpama lho ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Go nyembah pangeran ora ono hubungane mbek neraka ben. Kulo bolak-balik nyongkono. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetap jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab dua. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu dua itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan dua. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cek goblok gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman lah. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembah kono jebule ke suul Fatimah, akhirnya mulai kendor. Waduh, gak rewangi sholat, ngaji jalalan ngalor ngidul. Jebule cak pun rokok tetep mlebu neraka. Terus kowe kendor amatir, berarti TK Islam.
TK kecil apa besar? Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing nyeki hadiah wae tetep muni loro. Ya to. Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu geblek kok sing apik. Tak ono rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak ngono bahaya, makanya dilatih. Nyembah Allah itu permanen. Lu kalau biasa tuh ngomong ya. Ya Allah saya ini senang sama ini. Terus pulang lebih rokok lah. Enggak mau hubungan dengan rokok hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan. Pangeran itu gejolok Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus buat jawab, boten Gusti. Berarti pada karo kowe siji tambah siji buat jawab apa? Nah, tiga itu 1 juta tak jawab lo. Ketika duit tak jawab 15, kowe syarat kok. Baru di rumah sakit mah gak wong sing. Mulane ngaji ben waras iki. Engko nek wis tauhid bener, tak daftar dadi wali wis tak gampang. Paling gak wali nikah paling gak. Ya amatir sih, engko naik kelas. Sebenarnya tauhidnya tuh bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun lebih hebat ketimbang fattakun nar. Kowe kan tekem elek, mulai tak bener loh. Wong Islam mau coba fattakun nar, misalnya fattakun nar sing alati waktu bukan naswal fijar, wedi neraka, neraka. Barang diceblokno kon dhuwur tok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblokno neraka, wing-winge tok ku 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah nih carane wong ceblok tok carane. Jajal kowe, Mus. Ceblokno, kowe tok ngisor ngenteni iso munggah. Bayang tok munggah ya. Tapi dengan logika itu pun terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaqun ya ulil albab lebih sakral. Karena ada ayat kamu takut neraka, juga ada ayat fattaqun ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya, kata ya ulil albab, asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3, ayo takut enggak? Oh takut, yang jaran gendeng mesti. Kowe calon presiden, bupati, jawab 1 tambah 1 3, wong langsung tak percaya. Waras. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman, karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat bahasa Arab al-haq. Terus kowe tak kita bedai, Allah pangeran tahu lah. Pangeran, ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab, nanti akal udimu be Allah ora bener. Lah ternyata maca Quran koyo aku iki dadi ngene iki iman dadi ngene. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga, tuh takut kita sama Allah. Soal lebih rokok ya pantas-pantas ya, rokok ya seru tenan ya. Tapi rokok itu makhluk, tetap lebih singgawi. Masyhur. Sayyidina Ali datang ke masjid Kufah, ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka, terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali ngekei surat cara saiki bupati ini, hentikan mubalek itu. Wong kok diwadekno mbek neraka. Wedi ambek pangeran. Ayo sesuk kon pidato neh. Nek iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedekno Allah ora nangis. Betul gak seru koyo dibangun balik berarti kira sukses. Sukses dadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus dikerja aku kan masih tahu. Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat. Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat CLN gitu. Wong muni tambah siji loro ora ono sing ngadiahi gelem muni Allah pangeran tak aja kok gak. Gelem itu kawula model loro CLN. Isen gak kowe nak tak terang dadi kawula isen gak? Gak diisen ya fasna masjid tak sakar wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu, yang ngomong latihan ikhlas gak di ilmu, ikhlas uang aja. Ngamal ikhlas uang, ngomong angel bahmu, yo masih utaknya orang bener. Nah, utaknya bener yo. Karena tadi,
Makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah gak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan semua hamba-hambanya Allah milih, ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Robiah Gawiyah itu pernah bawa obor dan satu gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Kena wani jajal donga, nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silahkan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan, hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'aluk sama surga dan yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaquwaha. Paham ya? Nah ayat-ayatnya mesti wattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang wedak lil kafirin. Kok ora rasa kafir awis. Wong iku wedak lil kafirin kowe kok wedi. Berarti kerondo. Kok ayate iddat. Lah kan anti wedi. Mesine ke pedi wedak lil kafirin. Boten Gusti kula boten kafir. Rontok menawi tapi boten. Ya, jadi kebarikin nama Al-Quran fattaqwa wa taquni kudu luwih dahsyat. Kok piye-piye ku ayat hakikat. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi nggak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga neraka. Mane nak kowe wedi tenan Allah yen iki wa makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadawa wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu nabo inna. Nazalat umurun apa ayat fi Abdullah bin Jahsh indam Abdul bin Jahsh wa afdihi lan dure Abdul Anizena. Foto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Harisah krana dikaweno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digawé Nabi dhewe jebule dikekno candaleme fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika mongkono-mongkono analis Zaidin. Dalika nikah ahli Zaidin. Nyongkone digarwa Nabi jebule dintono candalem mangkel tenan fina alim. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi lidhanihi ma krana nyongkone Abdullah lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane diragekno Zaid nyongko anu Nabi ya. Saat tenaga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam fotokan lamar sopo Nabi ya Zainab binasi korona awak dewi Nabi. Tapi Sumaro dia mengkono diri ke sopo Zaid, sopo Abdullah bin Jahsh lan uftihi bil ayati korona. Di antara ciri khas iman itu ninggal no pikiran. Ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok. Pokoknya demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoknya samina atau ora paham Allah. Mau kalau nanti ngaji tunggu lagi nyontok nanti dengan semoga sampai nih orang lain ya rapopong sepakat pokoknya mungkin gejolokan dalam ahli tasawuf masyhur gejolokan Imam Syafi'i Imam Malik ketika diantara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya apa hukum Allah itu butuh illah jawab Imam Syafi'i iya butuh illah alasan hukum terus digejolok Imam Malik kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik tak kok alasan. Itu tadi ada dua batu besar, ada dua batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, ikhla hadhihi sakhrata, fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini, setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat, ikhla hadis sohro. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat. Tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Dia mangkel tau orang. Jadi Imam Syafi'i dia mangkel, orang budak takong. Ya bodoh.
Allah ku pangeran. Nak ngongkon kowe kecangkeman takok alasan iku yo. Mantap. Lan rasa takok, dikongkon yo kon nurut. Saiki wong dikongkon ben nurut ta ben takok? Jawab. Ben nurut. Lah iya kan jangan takok. Lah saiki kritis iku pinter. Goblok lu ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon. Mulane Nabi nate dawuh, "Inna ma ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean." Lu wis ora usah kakean takok. Nak perintah Allah wis kon salat, zakat harus takok. Mulane sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok sedekah wae. Salat yo meskipun kayak orang goblok, kenapa Gus poso? Ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae. Ora alasan. Kesannya kan goblok, tapi ini pinter. Timbang sing nyebut alasan diboleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilahnya, maka ditambahi ta'ab dan pokoknya pangeran merintah ngono. Itu disebut alasannya ta'ab budi. Ta'ab budi itu sanad pangeran. Nah, contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka hukumnya pengiran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya. Bengi iki dijima, malam apa ya? Malam apa ya? Senin dijima Ruhin. Isuk dipegat. Isuk itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruhin bengi dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya sebetulnya haid sekali sudah memastikan bara'atur rahmi. Oke, berarti dia tidak hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa kok ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak, bukti ini nopo. Ini disebut salah satu apa? Huruf 3 kali masa nopo suci ya, atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali. Itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini. Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini. Saat ini juga terus Ruhin itu di Sumatera, di Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, dohir kita kan gak tahu. Terus Ruhin megat. Ini ada iddahnya enggak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong, ya nggak perlu iddah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu, karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Masih normal. Sekarang wali aneh kan, wali aneh itu gini. Ruhin, Mbak Sri sempat kumpul suami. Sekarang semua mesti dijima misalnya. Setelah Ruhin yang Arab Saudi muni dipegat di USG orang sperma yang jadi anak, diteliti orang indikasinya orang. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nikah amal nunggu iddahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijima, cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus. Makanya kata Imam Malik, cara jawabnya ini. Syafi'i kena darani iddah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudan mau mergo nurut perintahe Allah. Mergo nak alasane iddah demi baraatur rahmi nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baraatur rahmi tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane baraatur rahmi nak ana medis tertentu berarti dia wajib iddah mergo ana kepastian baraatur. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat.
Bengi iki Sri dijimak Rafiq. Dijimak Rukin ya. Dijimak terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia head. Cara teori umum masyarakat, head itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya head lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya head lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Rukin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai, cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia tahu di jima, meskipun terbukti jimaannya ada di anak karena berkali-kali head. Karena wajibnya iddah itu taat di luar baraatur rahmi, bebas rahim adalah taat budi. Pokoknya anggar kawin harus tahu di jima atau dipegat kudu tetap iddah. Senajan orang indikasi ono pentingnya alasan apa taat. Ya taat budi contoh gampang mau contoh Imam Malik kalau paling apik. Kue di budak ngerbok ongkon kecangkeman. Sepeda motor tokno, memangnya bos mau kemana? Ya running dinti wae iseng wae. Ya ora usah. Mantap ora misalnya di budak, mbok pegat ora, pecat to. Oh, kongkon. Jadi sepeda motor lapi. Wes baru ini. Kamu mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mantap ora. Kira-kira lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono, tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih diwo haram, kenapa isi? Ya senajan to aku omongno, tapi hatiku kan padha kerso. Lha iku mareni nek dadi wali. Utak-utak ngono iku mareni, hati-hati ngono mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah, pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Jadi wa maka nal mukminu wala mukminatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man tisabani wong yaksi durakane sapa man apa ing Allah wa Rasulullah lan utusane Allah kok dalam teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin akan jelas. Bayinan teksis. Baza wajah mongko ngawekno ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sitin maring set semawa wa. Mongko ditumi bawa basaru peningale Nabi alaihi ala Zainab batakhinin sisi mongso. Bahwa kok amang kau tumi fi nafsi dalam awake Nabi kok buah seneng Zainab wa fi nafsi Zainab ing dalam dirine Zaid apa karo haturan. Apa gubedeng Zainab. Semua kala mengkono didhawuh sapa Zaid din Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersano ingsun sira kok kae megat Zainab. Pakola mengko dawuh sapa Nabi amsik alaika saujaka. Amsik ngekaro sira alaika ing atas sira saujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama kala ta'ala wa utai itu man sukun dinasabno bi uskur lan nafat uskur. Biskur manane kelawan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillahi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasi lagi bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasi lagi bil itabi lan merdeka. Wa tiladi ku Zaid bin Harisah karena ana sapa Zaid bin Sabil jahiliyah setengah sangking tawanan jahiliyah. Istaro tuku ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok bilal bisa sedurunge diutus dadi nabi. Wa aqahulan merdeka ana sapa nabi hu ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi hu ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam, amsik alika. Ngekaro sira alika ngatasi sira jaga ing bojo sira. Wa taqilan dia sira Allah ing fi amri tolak ya ing dalam urusan megat sira. Wa tufilan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalam dhewe sira Muhammad. Nyamarno mak ing perkara. Sing Allah kang uti Allah mudi bakal ngetono ing mudhir tegese bakal ngetono. Min mahabbati asane seneng sira. Wa an law lan ngetokno satene kelakuan law farokoha. Lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira ha ing Zainab. Wa tasalan kuatir sira anas ing musuh ayaku yen to ngucap sapa anas tazawwaja. Ngawin sapa Muhammad zawjat tabihi ing anak ing bojone anake Muhammad. Tawawu dawa iku ahaqu luwih berhak antah saen to sira ing Allah. Fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawina sira ha ing Zainab wala alikalan ora melarat ing atase sira min qaulin nas ing omongan manusa. Sumatola kamu kono di Mekah ing Zainab sapa Sayyidin Zaid wa qadat lan tindak wa idda dua idda Zaid qala ta'ala falam ma qadu Zaidun hawata. Falam ma qadu musmasane ngentekno sapa Sayyidin Zaid ing hasan Zainab. Waktu Zainab watoron ing hajatan ing hajat zawatna. Mongko ngayono ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab.
Kata kala mongko manjing, maksudnya mongko ngumpuli ada yang kata Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam di wiri izin lan tanpa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusia cukup nganggo legalitas sangka hukumnya Allah. Wa asqa alan maraka sapa Nabi al-muslimin ing boro Islam hubjan ing roti wa ahman. Likai layakuna supaya ora ono iku alal mukminin ing atas boro mukmin apa harajun apa kebebanan atau perupukan fi azwaji atiyahim ing dalam ngawin bojone anak angkate al-mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran iku disebut napa wahala iku abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu tapi mantu mantan anak kandung. Jadi pokoke sing haram ngawin mantu sing mantu saka anak kandung. Nah, mantu saka anak angkat itu awalnya ya ora mantu, awalnya ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalikane karep sapa ngakeh dina saking wong wedok akeh wataron ing hajat. Bakalan ana apa amru wa keputusannya Allah ay makdihi tegese barang sing wis diputusno Allah iku mafulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng Nabi apa min harajin apa kesemukan apa wae fima ing perkara faradha kang wis ngalalno to kang wis nentono ahal sing ngalalo sapa Allah lagu marina. Sunnah Allah kaya dene sunah Allah sing wis liwat-liwat ka sunnatillah kaya sunnati Allah sing liwat-liwat. Panusika mongko dinasomo lafaz sunnah binasil khafid iklan terkib nasat khafid. Ada khafid itu terkib huruf jar dibuang terus lafate berubah jadi nasab. Sing terkenal ini fikih-fikih wa sholatu lughatan kagak lughatan fil lughat no. Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafate dadi napa? Nasab jenenge nasab nazak no khafid. Fil ladina ing dalem ngake kala wong liwat sapa ladina kok bukan sedune iki mil ambiya sing ora. Manane anda harajat tekse ora ana bukan wujud alim ngatasi para ambiya dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Tausiatan ora ge jembar laku maring para ambiya nikah dan berperang. Ya atus niki misale di bojo akeh iku kowe ora cocok lah wis akeh rawani nglakoni lah. Aku yakin ki ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin ki kepengin wis ngono-ngono lah. Tapi akalem iku jek roh. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalem iki roh, masale wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong lemah sitok wae apik, ku meneh nulung loro. Ya tambah apik, nulung telu. Tambah apik. Ya wis ngono akal kita nompo. Tentu Nabi posisinya ya nulung. Enggak masalah nek kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Nek Nabi telu. Karena orang telur semari kasus kan itu. Baleni nah ya ben paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora usah pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman bayang. Apik, nulung wong sitok, nulung wong loro. Luwe apik lho apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah papat. Wes. Senajan kok ora wani wayo, tapi cek di logika itu. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara rapuk wayo dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar kok, nambah. Nerantara wong loro tambah elek kan. Nambah meneh. Terus misale orang ngono pegat genti. Nerantara wong kok pegat HP, maka terus dirabi wong liya mapan. Jadi melane megat haram, megat elek yo delok-delok ra megatem yo ana apike. Mau terus untuk kowe yo ora karu-karuan. Melane Allah ngendikan, tolak yo kadang apik. Melane autasrihum bisa nanti atola kumarrotan fa insakum bi ma'ruf autasrihum bisa. Nah, kita apik pegat yo pegat, misale ki roh tambah suwe kok tambah melarat. Dhisik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita bojomu wis bosen mbek kowe. Kita ono sing seneng ya apa-apa nak. Ternyata tenang terus kowe bahagia, kowe api. Ya alhamdulillah. Saya ku woro-woro segeman dirabiku melarat yo wis kira payu ra. Nah, tolak sing jenis iki ra iso diarani makruh, mung nyatane solusi. Mulane kok insakum bi ma'ruf au tasrihum. Mulane kiai-kiai alim ku pinter, nak ngawekno iku ngeper kabeh. Ora ono wong alim ngawekno sing gak ngeper. Temriki diusum nggih nang ngene ngakatno bisa juga. Gak sing alama amaraka wa min imsakin bi ma'ruf atau tasrihim bisa. Niku kan rabi ngeper rasane. Nah diterjemah cuma ora diterjemah, cara diterjemah iku bengok-bengok kabeh. Cong kowe tak kawekno ya tepak-tepakan.
nak tepak ya terus, nak tepak ya pegat. Itu artinya kan berhubung bahasa Arab berarti amin artinya. Itu ya kan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah. Pilihane min imsakim di ma'ruf na apik ya terus au tasrihim bisa na ora apik ya berubah. Tapi berhubung bahasa Arab kesane iku sakral. Padahal artinya itu dong kita Arabekno ya tepak-tepak ya terus. Nar tepak ya pegah. Sanggah buka waktu kalau di mobil itu asli yo. Lha ya macam kan tasrihim pisan mana no tasrihim kan. Nak pegatan ya sing apik mau misalnya apik mbok terusno kok tambah madharat ya wis. Ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang wong ngalim atau wong bener sing wedok wong bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas ngene yo hukume ra jelas kan. Ora ana hukume wong ngene iki ora ana hukum. Terus apa pegat tapi dia ora ero. Wong hubungane yo fluktuatif. Mak seneng yo gonjakan Allah gitu. Nah, ora seneng arep bisa ranjang seneng. Ora jelas. Ora baleni malih. Nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh. Senajan to kowe ra siap ngrungokno. Ya paling gak kowe cek di logika wong wedok iku lemah. Nak ngrumat wong sitok apik ya loro luwe. Telu ya luwe. Nah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman, tetap husnudzon kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi paham. Saja to nafsumu gak siape perkarane kowe dhewe ape ngono ra iso. Terus mangkel akhirnya ngritik lho iso ora payu kok malah. Iki jelas ya dadi para nabi minal anbiya anna haraja alim fi sidalik tausiatan lahum fin. Dadi nabi itu diperluas gak nekar. Ini digarwa nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Apa moya wae ku piye anakmu. Ngomong tiap tatakane sapa tuh, lha seneng di bapak, muga boten tetir nggih boten seneng. Jajal lagi nabi. Dadi putrane kan bangga. Jadi mertuane Abu Sufyan kaya apa? Kuwu dingin kan. Barang putrine digarono api buang. Yo mergo terus gagah. Wong kok dimantu Afdhalul Khalqi yo keren. Mantune makhluk terbaik, keren kan? Dan mantu kowe. Murung-murung satu sawah tekan. Gawe omah yo ora dadi. Grogoti donyane mertua ipe tangko aduh. Ngono kok bakas wae. Mesti urip sape kono. Senengane kok madakno barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe coba wong barat-barat terus nuduh nabi bojone akeh hipersek. Nggak cukup dengan seks satu itu nggak waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok wae apik, menene wong rumah wong sitok apik, menene rumah wong. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Misalnya ngomong kan bisa di rumah nama dinikah ya jajal kowe. Marah gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Ngon akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan itu wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, cara kowe iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung wong sitok. Kudune sing ditulung ku akeh. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja diraja, dunyane akeh. Sing di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane mau wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liyane terlantar. Wis terlantar potensi diculik dulu kan enggak ada negara. Perempuan tuh kalau enggak ada yang nanggung tuh diculik. Didadekno barang, dibuat hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita-kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang. Sehingga Nabi Dawud bojone lho. 100. Sulaiman kabarnya kok krungu lha kok ngono. Jare roken, gilire 3 tahun pisan. Oh malah pikir gili. Sembrono.
Kalau nanti tanggal tiru, diliris tahun, tolong tahun ketemu bisa nih, nah saya juga. Coba yang mau aneh-aneh. Wong bisa ya perasaan ya rakyat wong saya gitu. Sementing kita ngerti lah iman, nak niku ora masalah. Niku nulung sitok apik, nulung loro. Ya, lan aku nerang tarong sitok dosa, nerang tarong loro. Lho itu, ya pokoke. Wa kana lan ana apa ampu wa urusane Allah ta keputusane Allah sing dadi tidak lampai Allah iku kodaran mesti terjadi makduron terus dipesthekno makdian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa alladzina rupane wong akeh nakdun utawi rasul iku nak lafat ladina iku nakdun dadi naatil ladina marang lafat ladina qoblau sedurunge lafat ladina sing iku. Yubalihuna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusane Allah. Ciri utamanya apa? Wa yaksona lan wedi sapa para rasul kuwi ngopo? Wala sonat ora wedi sapa ngake akadan yang suci la wa kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yaksona mongko ora kuwatir sapa para rasul makalah tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akhala kang halal sapa Allah lan maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh ya sudah boleh saja, kalau Allah membolehkan ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Saya tak kira wayahmu juga masalah. Aku yakin, kok tak kira yakin. Mergo mau urung-urung wis piye lho. Wis gak meyakinkan. Wa kafalan meyakinkan orang bojomu sitok ketok wis meriwit. Bojomu nak padha tangga-tangga tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nompo legowo kan ora ono to. Wa kafalan nyukupi sapa billahi sapa apa apane fasiban dat sing gawe hisab dat sing hitung hafidun sing kang hitung li amali khalqi marang biro-biro ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim lan ngisab para khalqi. Maka orang sapa Muhammad dan sapa Muhammad iku aba ahadin iki dadi bapak wong suci mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen dawuh kanjeng Nabi wis uning Muhammad, ki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rajal atau rajul. Wong diarani rajul itu cara bahasa Arab, cek bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenenge balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun nak kene darane bocah. Enggak, cara basa Jogja. Lahir balita ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darani apa? Bocah. Terus diarani wong umur piro? Umur 16 diarani bocah. Gak mulai darani wong rajul. Umur piro? 20 ya. Piro? 20. Lah ya Kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalam Nabi kabudut putrane ora sing putrane lanang kan gak nganti ana sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabudut ana sing 2 tahun. Kowe walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya? Ya tetap dia anak lanang tapi ra nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun ada ahadim berjari. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi. Misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya Nabi, Yakub punya anak Yusuf. Nabi. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman harus terakhir. Nanti kalau punya anak nanti dikira, sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah kanjeng Nabi ditakdir gak duwe anak sing nganti berstatus rasul. Jenenge apa? Maka Muhammadun ada ahadim berjaya. Paham ya? Pale sama orang ono sapa kanjeng Nabi wa Abu Zaidin dadi bapak Zaid wali dadi bapak Zaid. Pale yang ora kalam ali atas Nabi yo atas jauh kawin bisa jadi sing ambagan bojone Zaid. Walakin kana tapi ono sapa kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah misalnya Allah wa qataman jinnan dadi pungkasane corona. Kala yakunu mongko ora ono iku lawu Nabi sapa ibnun anak sing rajulun kang yo anak sing dadi rajul.
Ba'dahu sausi nabi. Ya kuno kang ana sapa anak nanti kunabian nabi. Mergo nabi wis akhir para nabi. Wa fikratin fatita wa khataman nabi. Ka'alatul khatmi kaya alat mungkasi. Bisi tekse kelawan Rasulullah Muhammad futimu dan tutup sapa para nabiyin. Jadi futimu dan tutup para sapa nabiyun. Pokoke periode nabi ditutup generasi terakhir ya Kanjeng Nabi. Nah Allah itu gawe hikmah ngene iku mau umpama nabi di putra nganti gede, umpama nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis ditahe Allah kanjeng nabi akhir zaman. Lan disebut maka Muhammadun aba ahadim berrijal. Wa kana lan ana sapa Allah bikuli sen lan saben-saben perkara iku aliman dan sing pirsa. Minhu sanging syekh apa wae di antara nabi. Gambare ento ora ana nabi ku mujud badhe sawise kanjeng nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa sayyidu Isa sapa sayyid Isa Nabi Isa ya tetap hukum nggih keputusan sapa Nabi Isa di syariati kan syariati kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa yaitu ning akhir zaman turun ya tetap Nabi Isa minangka penerus saka risalah kanjeng Nabi karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan ya anut syariati kanjeng Nabi. Berarti dia tidak nabi baru tapi nabi pengikut. Toh sebelumnya memang sudah nabi. Intinya Nabi Isa turun akhir zaman itu ora kok berarti setelah Nabi Muhammad ono nabi ndak. Satu Nabi Isa ya sebelumnya sudah nabi. Dua adanya dia juga tidak merubah sama sekali kenabiannya Nabi Muhammad, malah menghukumi atau gawe keputusan, gawe aturan sesuai syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa hae apa. Eling apa zikron kan eling kasiron kang. Jadi eling Allah sing akeh jaman eling neraka wae. Cek sayang iki mbek neraka. Eling-eling. Mulane neraka kangen, mbek eling-eling terus. Eling apa? Amen eling apa? Kira istighfar eling apa tan neraka. Ketok aja di neraka. Aku mampu yakin. Marani ya sifat. Pokoke eling ya apa gede ya. Cuma ya kadang-kadang di neraka. Iki neraka ya dadi mediane Allah supaya wong berarti kena dicemplungno ngenteni cebloke wis suwi wae. Ora usah ceblok. Temangsang, itu juga gampang loh. Tapi nak wong mukmin do temangsang. Jadi juga gampang. Engko anggere nganti kok ngisor berarti munafik. Kok innal munafiqina fi darbil asfali. Nah, di wong nak sing dosa tapi iman itu calon neraka iku mau ono sing 1,5 meter kok sithik. Jadi gampang lah jupane itu. Gampang. Tapi ora usah karena dijajal, ora usah. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa ing apa. Atas logika tadi ya, eling Allah itu yang penting karena Allah itu aktor, Allah itu subjek, Allah itu pelaku segala. Tentu kita harus eling Allah zikron kan eling kafiron kang wasabbihulan waca tasbih sira kabeh utawa nyucakno sira kabeh ing apa bukrotan kelak ing dalam wektu esuk wasilan wektu sore. Terus ngaji ini berarti maca tasbih teng Allah karena barokah ngaji. Orang cara nyifati Allah benar, cara nyembah Allah juga benar. Karena hakikatnya ngaji adalah tasbih. Karena mendidik orang supaya cara ingat Allah benar. Awalan nahari dalam kawitan rina wa akhiratul akhir. Juga ngeten nggih, ngaji tauhid niku penting. Kulo nu gadah kitab tauhid sing sampai sekarang saya ngajar. Jadi saya dulu ngajar di Sarang ya, pelajaran Kubrul Yakiniyat di Kulo. Saat ini ada Umul Barohin sebagian di sana juga Kulo ngajar. Ini aku ngerti nih cara mikir Allah. Kan Allah punya sifat wajib, terus punya sifat apa? Mukhal, terus punya sifat apa? Jaiz. Pokoknya nak dihitung ulama-ulama itu jadi ini selikur. Ditambahi sifatnya Nabi, kan 20 itu wajib. 20 mukhal, berarti 40 kan? Terus Nabi wajib apa? Mukhal apa? Berarti 48 kan? Sifatnya jaiz Allah setunggal, sifatnya para rasul jaiz setunggal. Jadi saya mulane cara ahli sunnah di Indonesia ini pokoknya ngapalno aqaid. Ya tapi gampang tuh saya ketemu. Jadi ini orang pulau kan, lo gitu. Orang pulau itu kan pulau warai tak ulang. Ini kan malam nomor malam 15 Dzulhijjah.
Ini badannya di nomor Rebu. Sebenarnya Rebu mana? Jadi masih Mekah itu pusat Islam, tapi ra kena ditiru. Perko Bolan itu kok kulon, yo. Bolan itu metune sausé surupe srengenge. Lah Bolan itu kok kulon, nak srengenge kok wetan. Mulane nak bodho mesti dhisik Arab. Saudi. Kalau bapak terus Arab Saudi pusat Islam berarti liyane kudu anut. Karena yang Arab Saudi subuhmu jam 10. Paham ya? Karena aku subuh setengah 5, di Arab Saudi jam rolas dini. Setengah 1. Kan tepat 4 jam. Budak orang iso mikir. Budak matematika atau itu begini. Subuh di Indonesia anggap setengah 5. Kok di bulan atau jam 5? Setengah 5. Berarti Arab Saudi setengah 1. Jadi ini loh. Mulane wong ngaji. Lho kita ini tetap menerima perbedaan enggak masalah. Ono sing bodoh dino kuwi. Selasa enggak masalah, malah Naksabanti malah bodoh Senin. Maju meneh. Kita ini enggak apa-apa, tapi nek alasannya Arab Saudi aku ora setuju. Gini loh tak terangno. Enggak usah tersinggung biasa wae urusannya. Bodoh Selasa itu enggak apa-apa, tapi alasannya aja mergo Arab Saudi, anut visa PDW, mandiri. Karena kita orang Indonesia, Islam Nusantara. Jadi, nah alasannya anut Arab Saudi malah salah, mergo matlae beda. Paham ya? Rungono wae, engko ora paham lah, pokoke rungono aku ngomong. Tak terangno. Kowe bodoh beda ambek Arab Saudi, ra kudu bodoh iki, bodoh kok wae cek Syawal cek besar. Beda iku ora apa-apa, tapi aja kok berdasar anut Arab. Arab Saudi tak kena dino, mereka matlahi beda, mereka mau bulan ku kok kulo. Jadi misalnya saya ini jam berapa? Ini jam berapa? Setengah 11. Saya ini Indonesia setengah 11 misalnya. Arab Saudi saya ini pas lagi srengenge suruh. Nah pas srengenge suruh itu bulan muncul. Akhirnya Arab Saudi sih mutus kalau ini tanggal 1 Dzulhijjah. Kene ra iso mutusno ngenteni. Sesuk melane nak bulan mesti dhisik Arab Saudi, mulanya Indonesia itu angger Papua kok muni roh hilal, Aceh buyute roh, mereka luwih apa? Luwih pura. Paham ya? Ora tau ngaji falak yo. Mulanya Mbah Mun sering gojlok-gojlokan, wali Indonesia itu goblok. Wali tapi ora tau ngaji falak. Jadi nak bodoni ketara. Wali-wali amatir, itu ora wali tenan, wali-wali abal-abal. Kecil itu lalu jek eling ono mbah iku ora salat. Itu terus dianggap wali mergo ora salat. Jare nak salat ning Arab, ning Mekah. Ya jadi setengah 1 kan Jumatan. Ya setengah 1 Indonesia ora Jumatan. Ono mbah terkenal wali ora Jumatan. Ditakoki, "Mbah ora Jumatan, Mbah? Aku wis bar ning Mekah." Jare Mbah Mun iku dawuhe Mbah Mun iku wali goblok. Kok wis bar iku piye? Ning Arab Saudi jek setengah 10, sudah 200. Paham? Dan tapi orang Indonesia di goblok itu yang ngantuk, itu wali. Mulane ra Jumatan jare wis bar. Setengah 1 ning Indonesia ning Arab Saudi jam piro? Setengah 9 kan kira-kira. Wis ana Jumatan loro. Tere. Nah, mestinya adine wali ra terpelajar oleh bodoh ning ngene. Engko cung aku ning Mekah. Rodok pinter. Paham ya? Lah yo muni wis. Nah wis yo mau kale goblok. Paham ya? Ono wali ra Jumatan, setengah 1 ketemu kowe, Mbah ora Jumatan. Wis bar cung ning Mekah setengah 10. Sudah cek ngopi. Urung-urung masjid ini. Paham? Jadi nak matlae beda iku ora iso dipaksa. Tapi aku ku nampa wong bodoh Selasa ku nampa, tapi aja berdasar anut Arab. Berdasar hisab kita memang beda. Karena kalau terpaut 1 hari, 2 hari itu masih sah dari Imam Nawawi. Logikanya begini, tak warai. Mesti ra iso lah tak paksa iso. Nah aku sepakat isonan itu. Ya saiki dina apa? Sesuk dina apa? Wali mesti. Ora pegel neki. Seret. Dene wong dinin rokok wis wartu mesti. Ora iso matematika pitakone mungkar nakir. Mau santri dhisik modele kan. Matematika ora iso dadi pitakone mungkar
Maaf, karena ada kontak matematika. Ya saya gitu nopo. Senin bulannya apa? Hijjah. Ramadan ya tak contoh Ramadan yang paling populer kan. Misalnya Ramadan itu dino Ahad, itu cek tanggal 29. Terus mendung, gak jelas. Istiqmal berarti ke Ramadannya wani Senin apa ngenteni Selasa? Selasa. Jenenge apa? Istiqmal. Jika tanggal itu 29 dan kamu ragu apakah menjadi tanggal 1 apa enggak, maka sempurnakan 30. Berarti misalnya Ahad itu tanggal 29. Lalu karena percaya hisab, dekne nganggep hilal itu 3 derajat, senajan ora ora hilal tetep dekne darani Senin itu Ramadan. Mergo berdasar hisab. Mustafa karena ra iso hisab, ibu-ibu hati-hati. Solusine iku ya istiqmah. Berarti dekne poso Selasa. Wes. Berarti terpaut berapa? 1 hari. Paham ya? Dan delalah keyakinane ruhin iku mus posone Senin. Keyakinane iku mung 29 Ramadan. Mustafa es pasane Selasa keyakinane 30. Kacek piro dadi? 3 kan? Paham ya? Mulane nak saban dikacek 3 terus deknane Arab ana sing bodho Selasa iku cek mungkin, kacek rong dina iku cek mungkin. Tapi ku aja mergo alasan anut mergo Arab Saudi ku matlake beda, tanggalane yo beda, mergo bulan iku kok kula. Atok mandiri anut hisabe dhewe. Mergo kita wis ditakdir beda. Ya beda to, misale saiki kene bengi. Kowe wani yakin nek wong liya sing bengi. Iki ana wong liya sing ijek rino. Mungkin Maroko ijek rino. Terus kowe dasar ngene terus yakin sak donya ana srengenge kabeh kutub utara kutub selatan ora ana srengenge. Donya wis ditakdir pangeran matlake iku beda. Beda. Lah apa gawe hukum berdasar matlake masing. Wong ndonga Arafah iki ping pindho. Kok kok kuwatir malaikat nganggo Arab, nganggo Indonesia. Kulo nganti sakniki sering maca donga Arafah, mulai dereng haji sampai kulo haji sampai sakniki. Belum pernah saya ada baca doa Arafah. Kemarin Arafah di Arab kan Senin. Senin. Berarti kira-kira di sini di sana mulai Arafah kan 1:30 pada zuhur. Berarti di sini sekitar berapa? 4:30. Paham ya? Kulo maca donga Arafah 4:30. Kok tak pikir malaikat wis do ning Arab, tapi di Indonesia mampu lah kena sidik. Tapi 4:30 wong maca. Ben padha malaikat turun ning Arafah mulai itu. Terus aku bareng dina Selasa, poso Arafah. Lah poso ben dina tok til iki. Iku donga bar zuhur. Gusti piye-piye kok wong Indonesia Arafah saiki donga nek bar zuhur. Jadi pulau ya Islam Nusantara ya Islam internasional. Karena aku dia ditakdir orang Indonesia waktu nggak bisa PP Arab Saudi sentral terus ke Arab Saudi berarti itu subuh jam 10. Arab Saudi itu subuh kira-kira nih jam berapa? 10 jam 09. Nah aku subuh 4:30 mau wong Arab itu subuh cek turu. Dia betul. Makanan juga gitu tradisinya ulama. Tasodaqah Rasulullah soal minta Nabi itu kalau sodaqah fitrah itu nganggo kurma. Ambil Imam Syafi'i digentik kut. Mergo maknane kurma adalah kutul balad, makanan sing dianggap pokok di daerah itu. Berhubung Indonesia beras, berarti diganti beras terus diputuskan sodaqah zakat fitrah itu mingkuti baladi sesuai kod daerahnya masing-masing. Orang iso kita misalnya wong Kanjeng Nabi ku bisa nak fitrah ku nganggo kurma. Terus kowe wong marat-marat nganggo fitrah kurma, kepen untune linu. Mana-mana. Jadi kabeh ku ana ilmune. Paham ya? Misalnya Rasulullah dhisik nak nyetaki bayi iku nganggo kurma. Ora pancen derek kurma. Nak wong Jawa juga nganggo degan, Islam Nusantara juga degan. Nek fikih kan diterang nak ra ono kurma pokoke asal manis.
Saya ini manis di Indonesia paling gampang yo. Tegal, terus cilik dicetak. Apa ngenteni sunah Rasul nanti 3 dino lagi untuk kurma. Wah, nanti si ulama itu terus mikir, mulai disebut ana ilmu usul fikih. Ilmu sing iso menganalisis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo piye-piye nabi ku sing dialami ada ruang dan waktu. Jadi contoh menaik nabi nak ngandani wong Medina. Cung nak nguyuh to ngising madhep ngulon to ngetan. Mergo Mekah Medina bandingane lor ki. Nak madhep lor kidul berarti madhep kiblat atau mungguri. Jadi nak kepengen orang mungguri kiblat madhep ngulon atau madhep ngetan. Jelas hadis walakin sarriku au gharibu kena nguyuh madhep ngulon atau madhep. Nah ning Indonesia wali justru madhep ngulon tangetan madhep kiblat atau mungguri. Kiblat, maka desain apa? Kloset yang Indonesia nak kepengen sunat ya madhep ngalor. Karena geografis kita beda dengan geografis Medina. Tapi kalau setuju loh, Bodo Selasa setuju. Tapi ojo berdasar anak Arab Saudi, berdasar hisab sendiri. Mungkin ada internal hisab yang mengatakan Selasa itu sudah apa? Iya. Itu malah boleh. Tapi ojo berdasar nah anut malah keliru menurut saya karena tadi beda matlah, beda total. Wong kudu ngaji, kudu wis ra iso dipaksa. Wong pangeran sing gawe donya wis ngene iki, digawe donya wis ngene iki. Wis fil ardi kita mutajawir. Jadi bumi ini dipakai kita. Mulane bumi potensi gempa mergo kita on pira-pira potongan. Jadi memang bumi itu dibikin patahan sama orang dari situ. Tapi apik patahan ora patahan dadi sitok, nak gempa langsung hancur. Jadi mobil F1 itu digawe kuat malah didesain kalau tabrakan itu patah. Justru itu barokah patah itu malah fatal. F1 digawe kuat tabrakannya mati kabeh. Jadi kalau benturan kuat harus ada yang pecah, ben kasil kajate. Nah kasil kajate ini benturannya itu tidak mati kuat, tapi nak kuat ketemu kuat itu malah bahaya. Memang F1 itu didesain itu. Lha iku kok kena HP pecah F1 pasti. Memang didesain gampang pecah supaya pengendaranya itu aman. Memang bumi didesain wafil arti kita mutajawira. Bumi ini dibikin beberapa patah. Terus patahan itu induke ning Syria, jadi Jabal Qaf. Wong Jawa darani Jabal Qaf. Nah, Jabal Qaf ini yang mengendalikan gunung seluruh dunia. Kuat sel-sel. Ya agak tahu ngaji, ngam ribet. Aku nak jadi sebuah goblok, tapi aku ngomong sesuatu akhirnya ngomong. Maksudnya, pasti ke ben rojo sidik-sidik. Arab Saudi gak apa-apa. Arab Saudi kita ikuti, tapi tidak dalam konteks seperti itu. Paham gitu. Terus kita nak beda visa, Imam Nawawi ditoleransi 2 hari. Mungkin 3 hari, tapi yang toler 2 hari. Karena tadi, misalnya Syakban kamu sudah 30, dalam Ramadan muni 30, sing sitok muni 29, ya sebar kacek rong dino. Nah, kenapa kacek rong dino? Karena tadi ulama sing sok ikhtiar, itu mesti senengane istiqmal. Tapi kenapa saya katakan sok ikhtiar? Dalam konteks istiqmal itu kadang ya sok-sokan. Kadang bener tenan kayak sesuai dawuh Nabi. Fa in huma alaikum fa akmilu iddata Syakban salasina. Ya. Nah, nak sing ora sok-sokan kita tapi nak sing sok-sokan butuhe beda. Yo kita mentang Imam Subki ngenyek, Imam Subki ning ana ndarani ngene. Sing sok-sokan ngene, wong karuan cara hisab qot'i, iku gak mungkin kok muni mungkin, mau nuruti. Ru'yah iku ora oleh. Makanya ngendikan Imam Subki, jika ada ru'yah bertentangan dengan hisab qot'i yang diputuskan oleh ahlul ilmi di bidangnya, maka dimenangkan hisab qot'i. Tapi bandingannya hisab hisab qot'i itu yang ngitung sawani sawari sewaga, jadi 0, itu. Jadi ilmu itu gampang sekali. Itu Imam Subki, itu ulama yang kita pakai. Karena logikanya gampang. Ketika bulan itu melewati garis ufuk, sama saya kita bedai. 2001 itu abad 21 abad 20. 2001. 21. Padahal untuk menjadi satu abad nunggu berapa? 100 tahun. Kok gak muni ngene deh? 2001 abad 20 lagi itu sitok.
Tidak bisa seperti itu. Satu ini sudah bagian dari 100 ke depan. Nah, ketika bulan itu melewati ufuk baru 1 derajat. Ada ulama yang mengatakan ini sudah ganti tanggal, pipi harus melewati baris ufuk. Berarti harus beda pasal. Paham ya? Sehingga ada mengatakan 1 derajat pun dihitung bulan baru. Tapi hukum itu ya ta'alaku birru'yah. Lah nak urung kena didelok, apa artinya darani tanggal 1 nak urung kena? Nah itu menjadi perdebatan ulama mulai dulu dan itu apa? Sehingga sebaiknya kita mengatakan misalnya Selasa Bodo ya krono Indonesia sendiri mandiri, no? Islam Nusantara. Nah, saya kira bedai misalnya. Aku apa dia tamu Mustafa. Aku ngukumi Mustafa teko itu sakwise ketok ning omahku apa ora? Sakwise ketok tak hukumi teko. Sekarang ketika Mustafa hakikate wis teko tapi ning pinggir tembokku, aku darani urung teko. Tapi hakikate Mustafa wis teko. Terus bantah-bantahan. Jare Ruhin, Mustafa wis teko, Gus. Mau buktine ning pinggir tembok, aku urung teko ning omahku. Ya ora ono bare bantah. Lah kira-kira seperti itu. Mas yo wis ngliwati ufuk piye rong ketok. Lah itu, lah wis ketok itu jenenge ru'yah bil fi'li. Lah wis ngliwati ufuk sak derajat itu jenenge bil hisab. Lho mulai kok geger terus. Paham ora? Kira-kira ngono. Jadi ini ilmu yang gampang sekali dan kita tidak perlu berdebat. Tapi kalau setuju loh, ono bodos Selasa nggak masalah. Tapi berdasar mandiri itu yang belum. Selasa orang seru, orang Senin orang gitu deh. Enggak orang sih nak sahabat itu. Sumatera kan biasa deh, melangkai orang dino tuh. Nah sekarang kenapa saya menerangkan ini? Saya bukan masalah sentimen, dah. Saya ini bukan kelompok-kelompok. Dah. Arafah itu sensitif sekali karena kaji mentek mau duit. Uang darani sholat rasah itu tenang. Tidak darani kaji rasah. Kaji sarasa itu berdasar wukuf perko al-hajju. Sekali tanggal keliru berarti dia wukufnya itu nara tanggal 8 tanggal 10. Ayo misalnya Ruhin, visapnya Ruhin darani tanggal 1 Dzulhijjah itu Ahad. Jadi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Berarti Ruhin darani wukuf itu Senin. Mustafa mulai tanggal 1 itu Sabtu. Berarti wukufnya dino Ahad. Wes. Dalam seperti ini terus aku wukuf. Aku ya ora anut Mustafa ra Ruhin. Misalnya aku wukuf Senin sah no. Enggak jawab. Ya? Cara Mustafa gak sah, berarti aku nak wukuf Senin, wukuf tanggal 8. Paham ya? Nah aku wukuf Ahad, cara Ruhin gak sah, berarti wukuf tanggal gak nak Ahad berarti cara Ruhin tanggal 8. Ini Senin pilih. Nah aku wukuf Senin jare Mustafa. Tuan tiba. Enggak misalnya kalender seperti itu ya, kalau balen balik. Ada 2 ahli falak, sing situ anggarani tanggal 1 ku Ahad. Berarti wukufnya dina kuwi. Senin. Nah sing darani tanggal 1 Setu wukufnya. Ahad. Terus ana wong wukuf Ahad, cara kowe sah ta ora? Lho ora iso jawab. Mana macam-macam masalah Arafah. Imam Nawawi itu unik oleh ngendikan sama delok nang kitab Majmu'. Jika ada perkhilafan ahli falak dalam menentukan hisab, pokoke didelok sing wong akeh ku sapa? Ya kuno. Alasane pangeran ora duwe adat mari wong akeh ku salah, latas tami umati ala dulu. Mosok wong akeh kok goblok. Mergo wong akeh wis ana konsensus, ana apa? Lho nggih to, kaya Indonesia misalnya neng Kemenak sidang kan ana ahli falak yo akeh, ahli macam-macam yo akeh. Libatno ahli lapan bar, ahli penerbangan. Mergo ahli penerbangan iki saiki roh kabeh lho mboten sih. Penerbangan roh GPS berdasar garis lintang. Padahal kok munculnya bulan berdasar garis. Terus diputusno wong akeh potensine yo bener timbang toreko tertentu sing Sumatera wong Sweden mau berdasar aboge bukune wis yo senajan to kita hormati tapi padha-padha milih yo sing wong akeh nek do sekolah kita hisabe ono untuk 7 untuk 8 zaman sekolah untuk 4 yo melok lah sekolah beto piro di sekolah
Apa mana sing ora tahu bisa. Dan hisab ini gampang karena tadi wallazi ja'ala syamsa diya awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi bolan digawe sedemikian rupa ben kowe iso ngenali hisab. Nah, kenal hisab ini kemudian oleh ulama ahli sunnah kenal itu yang mergo roh. Nah, terus darani ru'yah bil fi'li. Aku darani Mustafa teko ya mergo ketok ning omahku nek arung ketok ora tak arani teko. Tapi perasaane Mustafa harus mlebu bedukan yo muni wis teko. Ya wis hilang. Lha hilang ngono kan normal susah opo sih? Wong normal kok dibantah mulane kula nek arung debat itu begini. Goblok kok. Iya. Cara kula ya sampeyan cara Mustafa. Lho Mas kok lagi teko mun dhewe mau. Aku kudune meneng ae. Nyatane yo mau tenan. Lah Mustafa kudune Mus kok lagi teko kudune meneng ae maksud Gus Bak mergo lagi ketok. Padha menenge susah ya opo sih? Mergo paham. Ta'alluqul hukmi iku ya badar ru'ya, darane hukum ya mergo roh. Tapi nak ta'alluqul hisab ya badal mujawazah tadi angger wis 2001 jenenge ya abad 2. Angger wis nglifati kufur ya jenenge wis genti tangga. Wis ora paham maksud iki. Ya alhamdulillah. Pinter. Soale wayo Mas harus paham wis. Penting ana sing gelem terus bojomu gak mlayu. Dadi syaratnya lho. Tapi kemungkinan itu ya ora ana sing gelem bojo mlayu. Lah iku mlayu wis. Jadi tak latih ya. Jadi nah terus Imam Nawawi ketika nirungokno. Jika orang itu salah wukuf tanggal 10 dan semuanya salah, maka tidak wajib qadha karena kesalahan seperti itu akan terulang setiap tahun ila yaumil kiamah. Karena tadi mesti angger kasusnya istiqmal suwe-suwe itu konangan nak salah. Misalnya ngene, maksudnya konangan ngeten nih. Tapi Allah bener nomor gue itu panduannya syariat kon is. Misalnya rungokno ya kita warai, awas. Malam Ahad itu mendung. Berarti kira iso mutusno nak Senin itu tanggal 1 atau Ahad tanggal 1. Ya rungokno ya, malam Ahad itu ya Sabtu iki dina iki wae dina iki gampang. Mau dina apa? Ahad mau wis jelas 29 Saban. Ya, contoh paling gampang terkenal itu Puasa ya. Ahad iki wis jelas 29. Bengi malam Senin itu mendung pek. Mulai jam 5. Nah mendung saiki ora penting wis mlipat mau momen tanggal kan mau sore mau mepet. Kowe mutusno apa jajan? Puasa dina Selasa. Nah, Selasa iku. Kowe mutusno puasa dina Selasa to. Kan wajib istiqmal kan berarti harus kok Mustafa itu. Puasa dina Mas. Wong saleh dibuli dosa. Tapi wong saleh kadang ra isanan, bab hitungan. Kalian ini Mas. Naruhin tahu dagang ini? Gak tahu. Ahad mau tanggal 29 Saban. Berhubung jam 5 sampai jam 8 itu mendung. Berarti ke mutusno istiqmal. Berarti malam itu kok malam 30 Saban. Berarti pasane dino wis iki. Ahad mau tanggal 29 Dzulqa'dah. Terus jam 5 sampai jam 8 bengi mendung. Berarti kayak mutusno malam 30 Dzulqa'dah. Berarti kayak nganggep tanggal 1 itu Selasa. Bareng Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Rebo kowe wukuf. Ini wukuf sing mesti sae, mergo berdasar petunjuk Nabi nak mendung penyempurnano. Kalau berarti wukuf dina Rebo sah. Tapi masalahnya ketika dibuktekno pas tanggal 15 cara tanggalan sing istiqmal mestine iku kan bunderser. Jebule mulai benjol. Lah benjol mbok enteni kok bunderser jebule tambah kurang. Ternyata wis nglangkahi tanggal 5.
Berarti sing mbok anggap tanggal 9 mau ternyata tanggal 10. Konangan meneh pas tanggal 28 Dzulhijjah ternyata bulan wis entek. Berarti hakikatnya pancen wis tanggal 9. Paham ya? Berarti kowe wukuf hakikatnya tanggal 10. Paham ya? Tapi ngono iku mesti sah dari Imam Nawawi, mergo kowe tanggal keliru tapi berdasar panduan syariat. Terus ora iso disusui wong tanggal 10. Nah, tapi nak kelirumu iku tanggal 8, terus konangan nak iku tanggal 8, kowe wukuf ning Arafah. Berhubung kelirune tanggal 8, nak konangan yo kok dibaleni tanggal 9. Iku api syariat. Dadi nak wis liwat ta liwat ning. Dan kowe ora ngaji. Ngene mulane kadang muni sok-sokan iku istiqmal mesti apik cara kanjeng. Wis mesti apik. Cuma aku kadang mangkel itu mau digosok-sokan istiqmal. Ya ora ono niku kabeh ku ilmu. Wong Nabi ngendikan fa'in humma alaikum ketika tidak jelas bagi kamu. Nah, tidak jelas itu tentu mungkin karena mendur, mungkin karena perangkat alatnya, mungkin karena kondisi tertentu ilmu fisafi muqaddimahnya tidak sama. Para ahlinya berbeda dalam bikin tolak ukur. Yang imkan ru'yah bil fi'li itu berapa? Itu untuk menjadi tidak jelas itu kan sebabnya macam-macam. Mengenai ngaji, mengenai kalau senang di Imam Nawawi, sekarang kita majmuk, sekarang kita mereka ini menghentikan wesah. Artinya tapi kabeh itu berdasar mandiri sesuai masalahnya masing-masing. Jadi tidak apa-apa, mengenai perbedaan kemarin itu nggak apa-apa rasa sensitif biasa cara ilmu, kok malah sensitif. Nggak ada sentimen ormas ini apa-apa ini tidak partai politik, ini urusan ilmu kalau sentimen. Lalu sisi sentimen berarti Abu Hanifah, Muhammadiyah orang pun, Imam Syafi'i NU lagi lahir ini, Muhammadiyah lagi ini, mana ada Abu Hanifah? Jadi nak cara ngalim yo, Imam Syafi'i kuno, Abu Hanifah gak kuno, ya semua tak. Kalau orang tahu roh masa ini dia, orang tahu berapa tak pikir. Jadi kalau nanti saya ingin arah bunat lagi ada tawaran Hanifah. Jadi semua nak bunat harus baca Imam. Orang ada tiket itu lagi ini ulah ada iya. Jadi uang udah jadi jelas ya. Waladhi ja'al syamsa dia Omaron wa qadarahu manazila ta'lamu adada sini awal. Jadi hisab itu bisa dideteksi. Nah perkhilafan ulama itu wajar ya mau. Ono wong lunga. Nak jare bojomu anggere kowe wis metu ka omah, jek ning bedukan lah wis lunga. Misale Ruhin wong bidukan tak takoki bojone. Mbak Ruhin jare ape ning gone Semarang wis berangkat sampun, mergo wis metu ka omah. Tapi jare wong sing dituju ning Semarang, Ruhin pun teko dereng. Bener iki. Jadi sesuatu itu mulai saiki nganti kiamat mesti misbi. Mulai ada masalah ketika Allah dawuh wasab atin idza raja'tum. Poso kafaroh haji itu 10 dino, sing 3 dino dilakoni ning Mekah, sing 7 dino dilakoni idza raja'tum. Nak kowe wis mulai. Abu Hanifah ngolehno poso 7 dino, jadi di haji itu ada ibadah tertentu yang karena orang melanggar itu dikon poso 10 hari. Tapi Indonesia jarang melanggar. Jadi Abu Hanifah asal sudah keluar dari Mekah sudah mulai puasa. Mergo wong metu ka Mekah wis kowe jenenge mulai. Takono Mekah, ngger pesawat wis cabut jenenge wis mulai. Tapi takono bojomu. Urung mulai. Imam Syafi'i ngitung bojone. Dadi sing diarani poso 7 dina fi duwe roti ahli dhek wis tok omah. Mergo mulai wis tok. Jadi Abu Hanifah ora, anggere metu ka Mekah jenenge wis. Mergo Quran turune ning Mekah, wis balik kanan yo mulai terus. Nah seperti itu tidak pernah selesai tadi. Kowe teko ning omahku aku urung roh jenenge tak anggap urung tak wong ora aku urung roh. Tapi ketika kowe ning pinggir rumahku sing aku ora roh, hakikate yo wis. Terus aku kon kowe teko ora roh tak hukumi.
Lah seperti mulanya ono ru'yah bil fi'li, ono ru'yah bil imkan. Imkan itu potensinya secara akademik, secara riset sudah itu jenis ru'yah bil imkan. Ono ru'yah bil fi'li memang sudah bisa di ya. Nah, tentu hukum-hukum syariat itu dikaitkan ru'yah bil fi'li. Karena hukum itu dikaitkan dengan tahu. Kalau orang wedok haram itu ngenteni tahu apa misalnya orang wedok tak pemuli nganggo satir. Hakikatnya ono cah wedok. Ono kan? Terus kowe ndelok. Iki ndelok wong wedok tak ndelok satir. Haram kok. Betul. Terus kowe tak arani ndelok satir kok oleh kinceng tenanan rego napa? Gak ada jawab ya? Ono wedok lha yo. Terus hukume piye? Mau satir tok kowe tak nginjeng kan. Nah kira-kira polanya seperti itu, malah menyakan. Terus gue misalnya jadi ahli fikih, darahnya haram tak halal loh. Darahnya halal kok ngincengnya tenanan. Darahnya haram roy montok. Nah kira-kira seperti itu. Makanya khilaf tidak bisa dihindari. Yang seperti itu, maksudnya yang seperti itu, khilaf tidak bisa. Makanya Imam Nawawi bikin toleransi 2 hari. 2 hari dianggap mergo istiqmal utawa mergo hisab. Terus kira-kira sementing kalau suwon wis pokoke gak usah khilaf wis biasa. Sing Selasa ya apik, sing Rebo ya apik, pokoke. Wong kowe ra wukuf wae. Sing wukuf pancen mangkel tenan nak keliru perkarane taruhan Tegal kadung kadel kok wukufe. Gak sah. Lah saran kula ngoten nggih, siapa saja yang haji kula pesen melok jam'in kasir, adadin kasir. Melok jumlah mayoritas itu dalam hal ini ya keputusan pemerintahan Arab Saudi. Apalagi posisi Anda di Arab Saudi, dijamin atas tamil mati ala dolal umatku orang arah kong kali kong utawa bersepakat memutuskan kesalahan. Malah Imam Nawawi ngendikan jika salah dalam hisab ma'a adadin kasir dan terbukti tanggal 10 maka sohahat juru walam yakdi dia hajinya sah dan tidak perlu kok. Tapi kalau dia ma'ajam in qalilin karena dia orang syad maka wajib kodok karena sombong. Jadi misalnya yang beruang darani wukuf itu Senin, kue darani wukuf itu Selasa. Ternyata sing bener itu Senin, atau sing bener kue lah. Tapi kan gak roh bener orangnya. Berarti kemungkinan wukufam kan tanggal berapa? 10 kan? Ya itu oleh. Mergo adadin qali. Eling-eling. Jadi jumlah mayoritas itu penting dalam ilmu karena tadi wong Islam sakmono haji itu berkepentingan haji nisab. Dewan-dewan di Arab Saudi berkepentingan hajinya. Dan ini dirapatkan oleh pakar falak, pakar lapan, pakar GPS, macam-macam. Terus apa dulu rapat-rapat hisab ngeri. Wong kanca kula sing ahli hisab sing bijine neme dorawane melok. Uga dinyai kancane sing lagi dhisik iso. Ra iso. Lah nek melok dadi utangan. Wong di tombo, kula tak kenal yen candaleme Mbah Kulo. Mboten candaleme ibu kula, candaleme Mbah Kulo. Kula tak eling-eling kalimat pun sepuh lama. Nah, riyen kan awal tahun pinten kan mesti beda kan pemerintah BNU itu NU Muhammadiyah itu. Dia ada komentar lucu. Wong sepuh. Ya akhirnya terakhir dari kula. Sani mun aku. Gus wong saiki kandhani lek Gus aja oleh sombong teman-teman. Nara cocok ku kok yo mikir didelok. Kula yo wong bodho tapi iso ya. Nah, terus dia piye Mbah cara rumus model bodho iki? Ngapunten Gus kula tak wari rumus model bodho. Jadi ternyata tadi setelah saya teliti rumus model bodoh itu orang pinter ya, senajan itu tetap bodoh. Tak warai ya, enggak bersama orang kecangkeman tok tapi dibuktikan. Misalnya Mustafa darani tanggal 1 Ramadan itu Ahad, ya, Rufin darani Ramadan itu tanggal 1 Senin. Saya cek tanggal 15 bulan Bunderser kok Ahad. Berarti nak kok Ahad berarti cek kok Ahad. Barang dicek kok Ahad ternyata bulan Bunderser. Terus malam 16 ternyata mulai berkurang, marang 17 mulai kurang. Berarti bener sing darani Ahad. Berarti sing darani Senin keliru. Mergo sing darani Senin berarti kan sing tanggal 15 berarti pas
Gak, sing darani Senin kan berarti 15 lu wis tanggal 16. Wis mulai keluar, wis mulai turun. Artinya ngene mak mau cerita, sakjane Gus Nita ini bener dine tanggal 1 ku untuk buktekno tanggal 15. Hitung wae sing pas buderser sing dia iku sing bener. Lah wong saiki mau debat tok jajal model bodoh ora gelem ngono maksudnya. Ngono lho. Jajal model bodoh-bodohan wae lho ora. Padha Islame kok beda-beda ngono sing ngomongin ngono tok. Mergo iki model Islam stabilitas. Nah sing model ahli falak, ini karuan ana falak isih percaya ruyah bil fi'li bang kuwi ati ilmu kan. Sing ahli fikih, wah ruyah bil fi'li. Istiqmal semua bulan bare. Kadang ora manane pokoke kur ngono. Tapi buktekno sithik kok ora. Sajane Allah nggawe pola, Allah kula meneliti adate pangeran. Pangeran gak ada adat. Dunia iku ana bodho-bodho, nan ana pinter-pinteran. Wis tak titeni sunai pangeran. Kula ora ngertos Quran. Misalnya saya kan apa deh? Iddah itu trennya pirang bulan. Jawab. Wong mati 4 bulan 10 hari. Nah wong dipegat ijek head trennya berapa? 3 bulan sampai 4 bulan. Karena dipegati pas head atau pas suci. Pokoknya trennya itu 3 bulan 4 bulan. Wis rungono iki. Wong ana tenan iki ben roh nak pangeran yo duwe adat minter wong bodho yo minter wong pinter. Saiki misale bengi iki ruhen kawin untuk Sri misalnya. Dijima, jenenge wong mus abi. Ya rungono ya. Dijima. Sisuke dipegat. Ya, sisuke dipegat. Mestinya karena pernah dijima iddah karena pernah dijima iddah ya masih haid. 2 kali masa haid atau 3 kali masa suci. 3 kali masa suci itu trennya berapa? 3 bulan. Seri mau selamat-selamat ngerti, nak jimaan ruh itu jadi anak. Ngerti wong dene sing nglakoni. Nganti 5 hari ngerti, 10 hari ngerti. Rumono ya. 1 bulan luwih ngerti. Hakikate dekne hamil ngerti gak nak sing nglakoni ngerti, apalagi dekne mungkin dikroni-kroni dukun bayi utawa wis mreksa. Tapi dekne takoki wong ngene, ditakoki hakim. Mbak Sri, kowe hamil ta ora? Ora. Oke, mergo dekne ngerti, nak aku nganti hamil idahku 9 bulan kan ngenteni lahir. Ruwono ya. Lah iya nak dekne ngaku hamil kan idahe 9 bulan. Ruwono ya. Nah dekne ra hamil idahe kan bisa hanya 3 bulan, itu 3 kali masa nopo suci. Ruwono. Ini pangeran luwih pinter timbang Sri, sekaruan lho pangeran ora pinter. Pangeran gawe wong hamil kira-kira nak 3 bulan semendung to. Kira-kira. Wis melembung kan. Sehingga pangeran mengendikan wala yakhillu lahunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi atau mikir ayat itu. Seneng ayat swarga neraka to. Wong wedok iku ora oleh menyembunyikan isi rahimnya kalau dia betul iman billahi wa rasulih. Kenapa dia menyembunyikan isi rahim? Mergo dene nak ngaku hamil kok idahe 9 bulan. Mulane dekne muni ra hamil ben idahe mok 3. Tapi pangeran yo ora goblok. Iddah 3 bulan masa 3 kali masa suci. Iku misalnya hamil tenan kan yo wis gitu. Lah saiki ngene wae, ternyata 3 bulan itu gak melendung ya berarti idahe bener-bener 3 kali masa suci. Lah tapi kan nak tolong lah anak saiki misalnya bojone mati. Kan 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari arba'at asyuri was. Tapi bareng 4 bulan misalnya mustok rohen jima bengi isoke mati. Idahe kan tetap 4 bulan. Nak nyata-nyata gak hamil. Tapi nanti 4 bulan kan londong. Londong anak cah kriting mau. Kan langsung idahe rubah. Gak sido 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Paham ya? Ya atau 9 bulan nah training. Nah, artinya apa? Allah tuh bikin ukuran iddah itu sing kena didelok kasat mata. Wong haid bolak-balik secara kasat mata bukti gak hamil. Nak dinteni 3 bulan, 4 bulan, 10 hari kok melendung berarti bukti. Ya sudah kalau wis hamil ya mlebu di ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatuna hamlan. Tapi saiki wong ora gelem mikir.
Mikirnya Arab Saudi pusat Islam, jadi lainnya harus anut. Nah, ono sih, anut subuh Arab Saudi, tapi subuh jam 10. Matlaknya beda, semuanya beda. Arab Saudi itu wongnya jubahan serbanan, itu capek macul mbek serbanan, mbek jubah. Pemenang renang. Pokoknya pakaian yang penting nutupi Allah. Di sini bilang nak semua Nabi nggak pakaian ala wong Habasah, Nabi Rabi. Penting nutupi aurat sopan, orang gambar Hercules senang. Aku yang tahu mantel sholat mikir wong kausan gambar itu butuh. Ya masih sholat rawajib nggak jubah tapi coba. Pemenang anggota tulisan sing jaga diwak, mama kalau wong tuh. Kalau nanti mau tulisan semoga Allah mengampuni dosa yang baca tulisan ini. Apa mantul didongakno? Orang mantul koyo tersangka. Ya Allah ampuni dosa orang yang membaca. Enggak, semoga Allah mengampuni dosa orang yang membaca tulisan. Roy pas sholat itu kira mantul. Ya, jadi eling-eling. Jadi Allah nak gawe hukum mesti ono penelitian wong pinter. Ya ono wong bodoh asline. Asline pinter kayak tadi. Nak debat tanggal 1 kok akad Senin sakjane cek yang tanggal 15 itu dari Senin itu apa? Ternyata mulai binjol, mulai medon-medono berarti wis 16. Sing bener sing akad. Saiki diwalik iso sing bener sing Senin. Akad darani tanggal 1. Ternyata 15 sangka akad, bulan rong bunder. Pas sing 16, pas bunder ya berarti bener sing Senin. Sakjane kan tetep tapi kita ini ngomong tok berbuat TV omong. Podo Islame kok. Debat. Sing kandhani rapor. Ya wong kafir ora ngarep debat tanggalan ya dul. Wong kafir kok debat tanggalan Arafah barang ya ngopo. Ya sing bener yang ngono bakul saingan bakul lah bakul saingan bakul bakso hubungannya opo? Malah jejeran bermangan bakso ngombe. Jadi ning dinggon tukaran yang mergo sejenis ora sejenis kok tukaran. Ya Allah ya. Jadi wong Islam kesunatane tukarane padha Islam iku sing kepentingan di Arafah ya wong. Lalu apa ke debat mbek Trump? Cara aku tanggal 1 ku Ramadan, Trump dino Ahad, jare Trump Senin. Lah ape apa? Ape poso Donald Trump. Jenenge yang debat Ramadan ya padha Islam, aneh-aneh wae. Padha Islam kok tukaran. Apa tukaran mbek sapa wong tanggane wong Islam? Mesti gesekane ya mbek umat Islam aneh-aneh. Ngono rasa dijero-jero biasa wae. Enggak diterangno mari gak mari-mari. Awas di sini. Mun kula waca ayat mana? Wa ta wa ala tidak disolli kang maring rahmat sapa wa alaikum ngatas sira kabeh. Ya rahmu tegese melasi sapa wa kum sira kabeh wa malaikat lan para malaikat ya Allah. Iku ya astagfiruna jalur sepura sapa para malaikat laku maring sira kabeh. Ini berita gembira gawe kula jenengan Allah niku selalu membaca sholawat untuk kalian juga para malaikat. Liuk rija supaya ngetono sapa wa kum sira kabeh. Eli dimas tegese nglanggengno sapa wa taala ikhrajau ing oleh ngetono Allah iya kum ya sira kabeh. Ngetono menazul mati sing boro-boro kedoliman ayil kufri dikse dosa kafir kowe kabeh wong mukmin wis ditokno Allah sangka kafir ilan nuri maring nuri jelas dadi Allah niku nyifati dzate nak wong mukmin niku ditokno minadzulumat ilan nur. Mulane nek kafir-kafirno wong tenang ae. Wong pangerane sing umumno nak kita ini dikeluarkan minadzulumat ilan nur. Lan ana sing ngafirno kowe tenang. Piye-piye pengumumane Allah luwih mandi. Ini jelas ya Allah sudah mengumumkan ke kita kalau kita ini sudah dikeluarkan liukhrijakum minadzulumat, tapi mereka malah mengeluarkan kita minan nuri. Sembrono pangeran sing di dunya wae menstatuskan kita sudah keluar minadzulumat. Saya tika apa loyo dadi nek kafir wong tenang. Nyatane kita wis keluar minadzulumat. Mereka hafal Quran lho, kandanane angel. Apa lo? Kulhu tau apa? Modelnya gak gelem ngapal ayat liya, atok kulhu wis bulan baleni. Mulane do apal berita. Maca kulhu ping 3 padha karo Quran. Akhire kulhu dadi korban dosa. Ilan nuri maring nur ayi liman dik seiman wa kana lan ana sapa Allah bil mukminina kang mukmin rahiman kang tulasi.